ditanggap karo Kementerian mapan nggon Kementerian Dalam Negeri ana ing pusat Jakarta ora gumun. Ya. Ditanggap ana ing kantor-kantor Balai Kota. Balai Kota Semarang wis ping pira wae, Balai Kota Blitar, Balai Kota Tuban dan lain sebagainya. Aku wis marambah mangkaping-kaping ning atiku ora bakal gumun. Oh ngono. Ditanggap ning tengah alun-alun aku ya ora gumun, ning nek bengi iki aku gumun setahun jengleng serendeng ing ngatasé wayangan ning pucuk gunung ning disulap dadi papan sing indah, dadi gedung pertemuan yang hebat. Kula tepuk tangan buat panjenengane sing kagungan dalem. Pak Karmin Bukatni. Oh ngono. Iki ngisor iki dalan lho. Iya. Dalan heeh. Aku mau wis sore mau wis mensurvei, nganti tekan mburi kono waduk utawa bendungan Jelatah iki ketok. Oh, ngono. Ngono lek kowe ditanggap ning nggon sing kota-kota ngono ora gumun. Atase lugune ora duwe latar paribasane ning kersa nanggap dibudidayakne supaya iso nglakon pagelaran wayang kulit. Pancen yo kaya ngono. Iki sak nggo traktat iki tok entek 20 juta jajal pikiran. Oh, ngono ya iya. Iki bot-bote apa to? Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Oh. Lire piye? Panjenengane sepisan Pak Tarmin. Ya. Nalika biyen duweni unek-unek ana jroning ati. Mergo putra putrine penjare Pak Tarmin saha Ibu Katmi kuwi mung siji no. Oh, ngono. Penjare Mbak Roro Dewi Lestari ya mung siji kuwi tok. Nalika cilikane biyen kuwi gampang lara, gampang gering utawa gampang kesandangan penyakit. Ya. Saking tresnane wong tuwa menyang anak nganti kewektu tembunge, kewektu pengendikane, kewektu janjine penjare Pak Tarmin saha Bu Katmi. Nduk kowe sehat to, kowe waras nduk Dewi Lestari. Sok nek kowe sehat, kowe waras diparingi panjang umur. Sok nalika kowe entuk jodoh, nalika kowe pas rabi tak tanggapke wayang. Alhamdulillah Gusti Allah Subhanahu wa taala ijabahi apa sing dadi ujare panjenengane Bapak Tarmin saha Ibu bengi wis kelakon dalam rangka miwuh putra Mahardya Siwi penjari Mbak Dewi Lestari lawan Roko Mas Bagus Anwar bisa gelar pagelaran wayang kulit. Dengan demikian para tamu undangan yang dihadirkan utawa diundang pada malam hari ini sebagai saksi dan sebagai bukti bahwasanya utange panjenengane Pak Tarmin wis disaur lunas-nas, wis ora ana sing utang, ora ana sing mutangake, disaur lunas bengi iki wis ora ana sing utang meneh, wis ner ing sambekala utange wis dilunasi dalu menika. Tak tunjreng. Yo. Jadi bengi intine kuwi. Oh, heeh. Ya. Iya ngestoke dawuh. Maaf. Mula para tamu undangan sing awan mau kewan rawuh dalu menika dipun suwuni pandonga. Ya. Utamane kelawan panjenengane Bapak Tarmin saha Ibu Katmi, medune kelawan panjenengane Mbak Dewi Lestari saha Mas Saiful Anwar. Ya, ingkang mijil saka Tegal, Jawa Tengah. Bengi wis kinalungan kanugrahan dening Kurbani Gusti Kang Maha Wikan. Awan mau wis diijabke lan ditemokake. Muga-muga dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah, maslahah bidine kata akhirah, bisa menciptakan baiti janati, rumahku adalah surgaku, dan segera diberikan momongan utawa putra putri sing solehah, putra kakung sing soleh, bisa dan biasanya nutukake marang sejarahe panjenengane Pak Tarmin, Mbak Dewi Lestari dan Mas Saiful Anwar. Oh, anak kuwi penting. Anak kuwi penting, heeh. Wong rabi kuwi pirang-pirangane taun nek ora ndang diweni anak bingung lho. Oh, heeh. Monggo anak kuwi kanggo sono nutuke sejarah kuwi mau. Oh iya. Ya ngestake dawuh. Heeh. Nek bab perkara ilmu pendidikan, manten wedok karo manten lanang ki dhuwur. Oh, ngono. Heeh.
luwih pinter nek perkara pendidikan. Nek perkara gawe anak, jek pinter aku timbang mantene. Ngono iya. Perkara ilmu gawe anak iya. Wong gawe anak gen dirungokne, gen dicatet karo Mbak Dwi Lestari karo Mas Saiful Anwar. Nek gawe anak kuwi ora sak-sake. Ana ilmune. Ana ilmune, heeh. Ilmune apa? Digoleki dina sing becik nggo gawe anak. Dina sing apik kanggo gawe anak kuwi malam Jumat, kuwi diarani sunah Rasul. Lanang karo wong wedok nek wis diakake nikah sah negara lan agama, kuwi nek kumpul karo bojo. Kumpul karo bojo, lah kelon-kelon. Ya. Kuwi yen dilakoni malam Jumat, kuwi ganjarane kuwi 1000 derajat kamulyan. Malam Jumat ki 1000. Heeh. Nek malam Senin karo malam Kamis kuwi mung 500. Sakliyane dina telu kuwi mung nyatusan. Nyatusana nek bendina ping 10 ya mangga 1000 lho. Tapi agama iki ngono kuwi. Oh. Tur padha wae nek wong lanang karo wong wedok nglakoni kumpul gawe anak kok malam Jumat padha karo mateni iblis 100. Oh lanang karo wong wedok nek malam Jumat kumpul padha karo mateni iblis 100. Heeh. Pamane Mas Saiful kuwi gaweane akeh nganti lali. Mbak Dwi Lestari kok kudu ngelikne. Ngelikne piye? Bar kisake dhewekke Mas Saiful nuwun sewu apa ora pengin mateni iblis 100 ngono pamane. Heeh. Iya. Wong gawe anak ki ana pantangane. Ana. Aja gawe anak pas ra nang omah. Sebabe iki lek dadi anak, biasane anake senengane dolan, senengane lunga, ora saba omah. Gawe anak nek pas ra nang omah, kuwi engko dadi anak iso uga anak kuwi lah seneng saba omah, senengane dolan. Heeh. Ana pantangane meneh gawe anak. Ana. Aja gawe anak nek pas kesusu arep lunga. Iki golek dadi anak, bakale anak kuwi mau bakale boros, cekala moksa nentekne bandane wong tuwa. Ngono heeh. Iya. Lah sing angka 3. Aja gawe anak udo mlejet. Lah udo mlejet iku bakale anake ora pati duwe isin. Oh iya. Udo negarane cekala mangsa ora dinggo tur ya ora duwe isin. Oh, sik Pak. Aku tak takon mumpung sampeyan ngendika. Monggo jenenge wong lanang karo wong wedok kuwi nek kumpul nek ora udo mlejet, ora marem, iso disikapi men duwe anak sing duwe isin. Sikapane piye? Oleh udo mlejet ning ora ketang selembar kain nemplek ana ing awak. Contoh upamane nek ora mlejet ora marem, kuwi sing wedok nganggo kaos kaki tok sisih ora apa-apa. Oh, heeh, sing lanang nganggo kopiah tok ora apa-apa. Nek yoga ya nganggo blangkonan tok. Heeh. Jalan ya ngono, heeh, kuwi ya blangkonan. Oh. Ngono. Bareng diri gerak copot. Lakone kuwi lah iya. Ngono ya, heeh, luar biasa temenanan. Heeh. Ya kesoke dawuh. Heeh, kuwi wae sing tak aturke ora kok jeneng nuturi ki ora ning mung usul. Ya. Ya kesoke dawuh. Heeh. Wah, luar biasa. Ya iki pancen beda lain daripada yang lain. Oh, ngono. Ya. Ya dasare putra mung siji Mbak Dwi Lestari. Nek panjenengane Pak Tarmin kuwi senengane Mbak Elisa Purkarus Alaso. Oh, ngono. Nah, nek Mbak Dwi Lestari kudu eneng Niken Salindri. Oh. Nah, nek Bukatmi kudu enek Garenge. Oh. Lah kira wong telu duwe dhewe-dhewe ning kabeh disembadani. Mula tak kira bengi iki mempecahkan rekor di Kabupaten Karanganyar sing wis wani wayangan bintang tamune Niken Elisa karo Gareng cuma ada di Blodro Tulobo Jatiyoso panjenengane Pak Tarmin saha Bukatmi. Mula kanca-kanca tepuk tangan buat beliaunya berdua. Ngono ya. Heeh, wong dasare kiai sukses kono. Ya sukses Pak Tarmin. Heeh. Biyen awake dhewe tau ditanggap ning nggon bakul bola pecah kuwi, bola pecah. Heeh. Sinden-sinden mulai digawani ciduk, digawani ember. Ngono heeh.
Aku biyen tau ditanggap tukang mebel ngono, makasane aku digawani meja kursi, ya sinden-sinden ya digawani dinglet cilik-cilik saka kayu. Lah, gandeng iki panjenengane Pak Tarmin iki pengusaha, pedagang bakso sing sukses, iku bakale sinden mulih digawani pentol karo Pak Tarmin. Pentole sapa? Ya pentole Pak Tarmin. Ngono ya, iya. Ah, ya. Dan luar biasa temenanan. Ya, ya. Kok dasare pirang dina kepungkur kae menjadi Pak Tarmin wis utusan karo Buta Mungkasi. Ya, ngono ya, tindak gone dhewe menehi tonjokan ya Kang Sato paring pelunasan. Oh, lunasi awake dhewe. Heeh. Dadi ket seminggu kepungkur kae awake dhewe wis lunas lho. Dadi bengi iki acarane awake dhewe nyaur utang. Iya. Heeh, ya. Wis sampe dawuh. Heeh, matur nuwun muga-muga dari Pak Tarmin sakeluarga Brayat Agung ingkang mapan wonten ing Bludru Klobo Jatiasa tansah pinardawa ingkang mulyan Kang Sato pinaringan bagas kewarasan sehat walafiat ya pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah panjang yuswa ing kebak barokah slamet dunyane slamet akhirat ya Allahumma Hasbuna Allah wa ni'mal wakil